Oh ngono ya ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh ngono. Orek-orek kok digawe lagu. Wah ya ya coba sinom pelok. Oh ngono ya. Ya nduk Ken, kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya. Oh ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Yan. Ya, saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Ya nduk, coba. Suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Kang ngedeng nandang kasmaran. Terus